Thank you.
kabur dening pangastuti ambuka piwara pambukaning ringgit purwa purwanira jaman para wali wolah reng agama agemane kang budi luhur kelir ginilar pindaning jagat ingkang gumelar lari warna putih putih kang mengku werdi suci jagat iki werdine suci ananing dosa saka pokal gawene para manungsa blencong pinangka pepadang pindhane sorate candra lan kartika wayang pinangka wayanganing urip dalang pinangka utusaning Gusti pramila ingkang sinebat sejarah ringgit purwa saking purwaning dumadi mila ingkang kasebat utawi karembak dening dalang salebeting dalang panci wayangan ingkang ngarembak inggih namung reni kalih bebasan ana padang utawa peteng ana lanang utawa wadon ana ala lan ana becik sing ala sing kirana sing becik tinulata sapa kang cindak cidra utawa tindak ala bakal disiki sirna prabedane wayang kelawan menungsa ana matine wayang kangge perangan disolahke dalang kidunge dongeng mila pekanten manungsa bakal weruh sejatine derajat pangkat oraji amal soleh budi pekerti kang murakapi ing riku kidunge dongeng lahing pundi tekan pinangka dadi pambukaning cinarita lari wayang Purwakala inggih punika ingkang sebat kayangan Salendra Gawana ya kayangan Mondharandir Gawana sinten ingkang lenggahi dampar palenggahan wonten ing kayangan Salendra Gawana inggih menika Sang Hyang Jagat Pratingkah ya Sang Hyang Manikmaya Sang Jagat Girinata ya Sang Hyang Bathara Guru